Aku nggak iki dolan toh, gak petuk mantanku guncengan karo pacaran nyare iki. Aku kudu piye mbah nak ngono kuwi? Bengok ana le. Dibengoki piye? Kuwi turah aku. Aja nangis mergo tresno, aja goblok menita. Singkat jerat mengko malah luka. Meski wae jadi dikirke kabeh makalane, iki aja lupakan yang menyakiti kita. Mbah aku arep takon, Mbah. Anu, nak saumpamane dadi kula, jenengan pilih dihargai napa disayangi, Mbah? Nah aku pilih turu. Lah kok pilih turu? Kabeh aku gur ngimpi. Nah gur ngimpi ya. Wong lanang akeh wedok ajarane Pak Boy. Wong wedok akeh anak duwe lonte cuk. Aja nangis mergo tresno, aja goblok menita. Singkat jerat. Pripun? HP-ku rusak ki. Benakno. Ya gini, Mbah, HP-ne. Bubrah. HP-ku panas banget. Oh, panas toh, Mbah? Ya Ah. gini toh. Walah, Mbah. Lah wong niki HP-ne jenengan kebak janji-janjine mantan no. Oh. Ya bener. Panas. Rasane iku ancen gak enak rek, temenan gak enak. Tapi aja sampe iku kabeh nggarai awakmu lemah. Tetep semangat. Soale opo? Wong sing saiki ninggalno awakmu, durung tentu iso nemu wong sing bener-bener sayang kaya awakmu. Dan suatu saat dia bakal merindukanmu karena gagal untuk mencari penggantimu. Jambu rasane legi, ditambahi gula tambah legi. Silakan kamu pergi dan tolong jangan kembali lagi. Jak balikan karo mantan kuwi, Mbah. Ayo turu ke tanah perawatan. Terus Rasa balik karo mantan. Kuwi mau turahan. Aja nangis mergo tresno, aja goblok menita. Singkat jerat mengko malah. Pak Anies gue bungkus uyak sambel angger dino ora bergizi. Aku pengen kayak wong liya bisa mangan iwak. Aku mbok pangan ngene iki ora bergizi, Mas. Ya siki intine iku mangan kok buka ae, Dik. Ubah hasil, Dik. Mas toko iki yo nggo hasil kok ingete Mas dhewe. Apa aku mbok pangan ngene terus jam, Mas. Yuk, pakan. Ya wis, Dik. Mas pak nang ngombe, Dik. Apa? Ngombe. Sik, tadi. Iki, ngombe. Iki, ngombe. Ngombe kan? Aku iki lho, Dik. Nama kowe iki apa anane, Dik? Aku yo gelem ikhlas kowe mati kowe, Dik. Iki gogok kowe, Mas. Wes, Mas. Kok tega kowe mbek aku, Dik? Tega banget kowe mbek aku, Dik. Aku lho, Dik. Sayang kowe, Dik. Kalau sama wanita itu ya jangan royal-royal, Mas. Kalau sama teman aja pelit, Mas. Tapi kalau buat wanita royalnya nggak umum lah itu, Mas. Padahal loh, kalau kita susah yang ada itu siapa? Cuma keluarga, teman, gitu, Mas. Nggak mungkin wanita mau kalau kita susah, Mas. Pian buktiin kalau nggak percaya, pasti. Jambu rasane legi, ditambahi gula tambah legi. Silakan kamu pergi dan tolong jangan kembali lagi.